Tingin hanyawan aku kowe labuh katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene terus nukuyane patoban iki yen to aku sliramu radia oli senajan donya ra iso rompo bakal tak jaga yen pura kau bisa mrengkat kuwasa kang mas kowe sing tak
Bondan saking jambut lane lagi tresno kang suci rasa nyata yen to aku srinangku isinya wiji wis embah Cah ren bocah papat lho piye sareng wegep joget rene le iki pasukan joget iki rene sik rene kabeh rene kabeh papat rene kabeh maju tak takoni wis rene jajar rene jajar wis jejer kene kene siap gerak siap gerak Mas Berono jejer sak mundur rada mundur jejer dhewe nah ta yo ditakoni ya sing iki takonono anake sapa main di sampean jenenge sapa le oh Asis putrane sinten Bapak Jumani oh nih Jumani anakmu icul iki lho terus nomor loro iki kok tak hadiahi bang namanya siapa Angsia kelas berapa nak kelas berapa 3 wah pinter berarti terus nomor 3 asmane sinten Rehan Rehan masalah bapak ibuke sinten teko karo mana wah ayo kok pertama ayo iki bapak terus nomor iki papat heeh tak takane jenenge sapa le sapa oh alah ganteng jenenge Didit Adit nggih putrane sinten Togok sapa Mas Togok Pak Togok iki tak bedheki ya to kon nerokne jambu ceblok bejut tapi banter hadiahe kok enak tak siapne ya kabeh rasakno ditarget jambu ceblok bejut kudu sing bener ya ta kowe iso kudu keras 10 kali ya minimal ya iya 10 kali minimal engko disangoni mbak-mbak Waranggana urunan 5.000 ya terus iki lho lah kowe lho cocok deloken kuwi pokoke keras ya sik to sareh pokoke 10 kali sing keras padha karo siap blok kita dhuwur kok ya dimulai dari yang baju kuning anaknya Pak Togok nomor 1 nomor 1 ya jambu ceblok bejut peng diapalne peng 10 sampai tak hitung ora oleh hadiah sekali ora ada 2 kali kesempatan yo 2 kali kesempatan gugur ya wis ora sida oleh tapi kudu cepet lho ya jambu ceblok benjut ya oke keras 10 kali ya wis aman sampai pleto ora oleh hadiah 2 kali gugur 2 kali salah gugur yo cekel mike 1 2 3 jambu ceblok bejut jambu ceblok jemput jambu jambu ceblok anu jemput lho sing jemput